Ini makasih mas. Iya. Aku arep pamit karo bapak ibu, arep ngopi barengnya. Oke, tak pamit karo bapak ibu. Wayang gendang kanjeng ketiban masalah lagi sahabat karo wong tuwa.
Wong kae kape ade barang kae kape kape ade opo kape AI kae senengane iki nek ana salah nek bocah wadon bocah anak nakal dikaplok ora itu dibuke penjara. Niku aturane negara kok. Lah aturane negara tapi kan yo ora ngerti sebab pusat babe piye bocah iki dikaploki. Lah nek ditakang yo omongi nganggo cangkem peno. Nurut iki wong tuwa ora bakal arep ngaplok. Ora. Aku jeneng iki yo bingung iki bocah-bocah sak niku. Nek dikandani diarani kanyel arep dhewe. Lah iya. Piye to? Mun iku nak engko tak kaplok jarene kena. Oh. Ngono kuwi lho. Sing susah ngono kuwi. Padahal iki bocah ora kena ora gelem diarakno. Lah terus nek kadung pirang niku apa ora ya wong tuwa. Ora sing pirang. Oh, dhewe sing ku rasake lara sing niku ora yo dhewe. Wong tuwa tetep yo kena. Dikira wong tuwa iki ra dhisik. Apa iki tak tak dhisik ning kafe ade ngono apa? Lah kafe ade kok mbok andalke iki piye to, Pak? Wong tanggane ora iso sekolah wong mripate merem. Kape adine ana bocah ora arep sekolah kang elan kok biayane kang elan iki ora mudeng iki arep buat apa iki kan mudeng. Wes ono wong aku wis elu wis kok wis foto bocah ora. Lho, saiki malah arep kapan iki nendi? Apa nendi, Pak? Sawah. Oh, ya wis monggo Pak kok tak jarake ning sawah. Aku ki meteng telung wulan kok malah ora tanggung jawab. Terus piye? Arep tak kuburke apa tak barke? Apa ora kuburku? Oh alah Pak, Pak. Kula nyuwun pangapunten. Kok kula nyuwun pangapunten. Kula boten ngesokaken sampun jenengan. Niki pripun? Niki